kang aran ya kuwi Purwaning dumadi. Tulisan kaone Bathraku ya kuwi Purwaning dumadi. Iya. Lah werdine piye? Para wis ngarani dumadi. Ya wis ngarani dadi wiwit kowe lair, wiwit dumadine kowe lair dadi tulisan kaone Bathramu kuwi sejarahe jlentreh lairmu kedadian kowe dadi menungso. Lho, lah unine piye? Unine mengkene. Yukanira Bapa Akasa Ibu Bumi dupi mijil tiba ing samudra. Agilang-gilang kumambang alembak-lembak rupa daging dudu daging, rupa getih dudu getih. Aran mukama salah. Agirisa Nilamaya kadya manik mustika murup mangarap-arap andhatengaken prahara. Guntur ketuk lindu gunjing prahara gung lesus tadet weliweran geter pater mubah panas. Anyatri bawana manini ewang Kalarudra gesang madyaning jagat Janalaka bibit patma saking sang ewang Siwah bojo amawi genamastu namasidam kuwi tegese mengkene Bathara Kala. Nalika sang ewang Bathara Guru nganglang jagat kalawan Bathari Uma niti Lembu Andini ana sak ndiring Mega Malang sak nduring samudra kidul. Katuping samirana banjur nyempilak nyampinge Bathari Uma mau sang ewang guru sanalika banjur nuwahi katresnan kalawan garwane ya kuwi Bathari Uma. Kepengin lanasmana kepengin cumbana nanging Bathari Uma ora gelem nuruti karepe Bathara Guru. Nganti Bathara Guru banjur mbrojolake Ponangkama. Ponangkama tinibana telenging samudra dilebur karo para Jawata digaman tibane pusaka ora bisa lebur malah dadi jabang bae menungso ya kowe Bathara Kala. Oh iya. Bener yen ngono ature Yai Dalang. Lah yen tulisan kang ana cethakku iki piye? Ya nini tulisan kang ana cethakmu mengkene. Sangkala yeka sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh aning bayu kang lara mulya dening Ewang Brama. Hyang Brama kena lara lungguh aning saranduning hangga kang lara mulya dening Hyang Siwah bojo. Hyang Siwah bojo kena ing lara lungguh ana napas lan swara. Hyang Siwah bojo mulya dening Sang Hyang Tunggal Tanwustan kena ing lara. Hyang Tunggal peputra Hyang Menang peputra Hyang Nur Cahya. Hyang Nur Cahya peputra Hyang Narasa kabeh wis manunggal dadi siji lan Sang Hyang Tunggal kahanan lan tunggal rasa pangrasa jati tunggal rasa jati maya saka kersaning Hyang Maha Wisesa. Oh lah ya. Lah yen tulisan kang ana ing dadaku iki Kyai Dalang unine piye? Unine mangkene. Tulisan kang ana ing dadamu kang kena dinarani Rajah Kalacakra ya rajah sastra pedhati kang unine mengkene ya Maraja Jaramaya ya Maranini Ramaya ya Silapapalasiya ya Midara Radamya ya Dayuda Dayudaya ya Sihama Mahasiya ya Siaca Cayasiya ya Midasa Sadumya. Kuwi tegese mengkene kang wasani telu asira kang ngrencana Marya Sakti kang nyilakani ilanga keluyanira kang gawe luwih marekana kang gawe mlarat nyugiyana kang merangi ilanga kekuatanira kang nangsaya asiya sira kang marahi dosa sumingkira sira. Oh ya. Saiki tulisan kang ana gegerku iki piye? Tulisan kang ana gegermu ya kuwi aran Caraka balik kang une mengkene Ngatha Bagama. Nyaya Jadapala Satada Karacanaha. Lah kuwi werdine piye? Werdine mengkene Ngatha Bagama. Ngatha Bagama Nyaya Jadapala Satada Karacanaha kuwi nek diwerdekake ora bisa mergo tulisane wae kuwalik. Lho. Lah supaya kenek diwerdekke piye? Kudu diwalik meneh gen supaya muni ana caraka data sala padha jaya lan mangga bathanga. Lah yen mengkono werdine piye? Ana caraka ana wis ngarani caraka utusan
dadi sipating jalma manungsa urip ana ing lumahing jagat iki pinangka dadi utusaning Gusti ingkang Maha Agung. Ana cara kaen Data Swala. Data Swala datan swala ora kena ngresula, ora kena mingkuh kudu tumindak makarya. Ya ku sak bisane dhewe padha makarya padha golek mula pametu kanggo murakapi marang keluargane kabeh tumuju marang bebener ora nalingsin marang wewatoning urip. Oh ngono ana Caraka Data Swala. Banjur padha Jayanya padha wis ngarani Jayanya pengpengan. Wong urip ana madya padha kuwi ora kok kudu pengpengan bisa ngalahke manungsa liyane, ora kena kudu ngalahke karo liyane ku ora tegese bisa ngalahke kuwi wong urip bisa ngasana lan bisuwa ya kuwi nirep manungsa kang duweni kadang patang perkara kang aran ya kuwi alwamah supaya marah mutmainah kuwi mau. Awit manungsa yen dikendhaleni sedulur alwamah amarah mutmainah lan supaya kuwi mesti bakal akeh tumindak kang ora bener mergo nuruti hardane kanepson. Mula kowe ngerti sedulur abang kuwi anane mung tansah nesu, tansah tengkiling tandang mara tangan abang. Sedulur ireng anane mung demen mangan turu nguja swara swara seru. Sedulur kuning kang denane Supyaku ya mung nuruti marang kesenengane dhewe ora gagas hasil pametune pira mung kanggo seneng-seneng. Mula bisa nuruti sedulur putih kuwi anane mung tansah tumindak temen jujur suci sabar narima rukun marang sapadha. Wah ngono kuwi jenenge kudu bisa ngunjara sedulur patang perkara kuwi kang dinarani padha jayanya. Iya lah yen monggo Bathara wis ngarani Bathara Bathang moga kuwi sukma kuwi raga. Yen sukma cacakaraga mung gari Bathang. Mula paribasan yen gajah mati ninggalo gading, macan mati ninggalo ulang, yen manungsa mati ninggalo asma kang arum aja nganti mbeblengari. Oh ngono iya. Mula kuwi merdine Caraka baik Kyai Dalang. Ya nen ngono wis matur nuwun banget. Ya Kyai Dalang aku rumangsa mbok medhalake tulisan awakku kowe tetep tak aku sedulurku tuwa. Aku mbangun miturut metu apa sak repentamu. Ya kowe kudu mbok bisa wae tumindakmu sing ora bener ku aja nganti cilik ngrasani ala gedhe mitenah mring sepadha. Lan kowe ora kena ganggu gawe marang putrane Bapak Waloya. Ya kuwi kang aran Genduk Juniati Dwi Haryati ku wis tak ruwat wis tak ilangi mula sukertane. Oh iya yen ngono aku wis ora bakal ganggu gawe kesugengane Bapak Waloya sak kukuban. Malah aku melu ngreksa melu. Ya kuwi ngayomi tansah mangya widodon ing Sambikala Bapak Waloya sumambah sak putra bisa sak anak turune kabeh. Ya syukur kedhi. Kowe anu bae larik apa? Kyai Dalang ana wigati apa Bathara iki mengki dawuhe Bapak Guru yen ana wong nanggap mayang delalah disane kono ana wong babaran kuwi dadi bagianku dadi panganku. Tak pangan mongko aku nek mangan kudu bagi disembelih dhisik. Lha aku ndilih gaman utawa bedhama sing tak ngopah karo kowe tak nggo mbelih bayi iki ora kena. Kuwi ndilih bedhama iki najan iki dhuwit wis dadi panguwasaku. Wandile mbok nggo nganiaya bae sing ora ndek dosa ora entuk. Wah, la piye iki? Wis entuk pan garing ngemplong ora bisa iki piye iki dalan. Saiki tak nuweni dalan. Saiki joli-jolan wae. Bayimu tak ijoli karo bedhama iki, bedhama tak balekke nyang kowe. Bayi dadi duwekku, dadi anakku angkat entuk ora. Sebab kowe puluh ndiya bayan mbok panono isone nek kowe nggo bedhama iku mbok nggo golek menungsa liyane. Lah yen ngono ya joli-jolan yo.
Bathara Kala. Ana apa Kyai Dalang? Mula iling-ilingen. Yen ana dalang mayang ana ing desane mbuh desa ngendi yen ana wong babaran ku syarate kudu diwenehke karo dalang. Gen disuwuk karo dalang den diwenehi jeneng karo dalang. Kuwi wis klebesi padha karo sing ngelangi Mala Sukertane. Oh ngono Kyai Dalang. Iya iki kula bae iki wadon tak jenengake Nyiruwati ki dadi bagianku. Oh iya. Yen ngono sakora sok lakon ganggu daya mung aku njaluk sajen olehmu dalang Kyai Dalang. Arep nyuwun apa? Ya aku arep njaluk debok iki sesuk es bubar paripurna tak jaluk tak nggo lumpana Segara Kidul. Ya yen wis paripurna jaluken. Lan aku njaluk sajen tumpeng werna telu ya tumpeng robyong, tumpeng kendhit, tumpeng rajek wesi. Tumpeng robyong tegese tumpeng sing diwene jangan karo ndok kuwi tak jaluk. Lan tumpeng kendhit tumpeng sing ditutuli langes karo injet kuwi ya tak jaluk. Tumpeng rajek kuwi tumpeng sing dicublesi dom kuwi ya tak jaluk. Ya yen ana jupuk yen ra ana kuwi sing gedhe pangapuram. Ya Kyai Dalang. Weh yen ngono aku tak mulih nyang papan sekait. Ya kono bae nyang papan kula putar. Kyai Dalang aku teko Kyai Dalang. Iki sapa? Iya ya. Yen kowe takon aku ya kowe aran kowe Bathari Durga ya Kyai Dalang, Kyai Dalang. Sowanku mrene aku arep njaluk sajen mundalang ya Kyai Dalang kowe Bathari Pramuni ku arep njaluk sajen apa? Aku arep njaluk sajen ya kuwi jarek werna pitu kuwi tak jaluk. Ya yen arep mbok jaluk jupukun. Nyatane iki ya wis disajeni. Yen ana kekurangane iku sing gedhe pangapuramu. Ya Kyai Dalang. Matur nuwun ya Kyai Dalang. Aku njaluk pamit aku wis diparingi sajen jare werna pitu. Iya. Lan kowe tak jaluk tansah ngewangno supaya bapak sak kuban tansah mangya. Ya aku melu ndangkung tansah mangya widodone sambi kula bapak. Semambah ingkang putur sagulul pamit Kyai Dalang. Bapak Kyai Dalang aku ingkang sowan sira iku sapa? Ya aku kala lumur aku sing tunggu sumur Pak Dalang aku arep njaluk sajen olehmu dalang ku arep nyuwun apa? Aku arep nyuwun ya kuwi bangsaning iber-iberan kaya ta pitik sak judul lanang wedok tak jaluk, bebek sak judul lanang wedok tak jaluk, dara sak judul lanang wedok tak jaluk, lele sak judul tak jaluk. Ya yen ana gawanen yen ana kekurangane kuwi sing gedhe pangapura. Ya matur aku nyuwun pamit Kyai Dalang. Oh, Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Pak Dalang. Kula ingkang sowan Pak Dalang. Sira iku sapa? Kula Nyai Mong. Kula Kyai Mong Pak Dalang. Kowe arep nyuwun apa? Kula bali nyuwun jarik lurik ajeng niki mbok wedok niki ajeng ngemban anake niki. Nggih Pak Dalang kula nyuwun jarik lurik ajeng kula nggih ngemban anak kula. Ya yen ana jalane ora ana sing gedhe pangapuramu. Nggih Pak Dalang. Kalih kula meling nek pas wetone putrane dipun mong-mongi niku padha karo ngerteni kalih sing momong Kyai Mong Nini Mong niku mengkono inggih nek purun mong-mongi kula bancake kula riwangan wae nggih kula riwangan mugi lair tansah mangga wilujeng panjang yuswa minjang dados laring utami Pak Dalang. Iya yen mung tak aturake marang warga agung Induga nggih kalih kula nyuwun piranti pawon nggih kangge masak nggih kuali kendhil tampah
Entong irus yo yen ana jupun yen rana sing gedhe pangapuramu. Pun Pak Dalang kok nyen. Weh Pak Dalang kok nyen Pak. Aku meling Pak Dalang. Piye? Nek kagungan putra tesalit ngampun sok diambung. Niku cirikan lho. Ngono. Nggih ketok ini ngambung bocah ini ngambung kali mbok wedok lho. Nek kula mboten tin kula ndak kula tempiling niku. Iya. Dadi ana bayi sih. Abang turu kok ora entuk diambung, ora entuk dilem. Lah nggih ngoten iki. Pun Pak Dalang ngoten kula nyuwun mangke kula nyuwun Pak Dalang. Yo. Aku sing teko sira sapa aku Kyai Sapu Jagat. Kowe arep apa aku njaluk sajen ya kuwi jarik poleng tak jaluk tak nggo bebetan. Ya ana jipun yen ora ana sing gedhe pangapuramu. Iya. Lan aku njaluk tulung karo Kyai Sapu Jagat iki banjar pekarane Bapak Waloya tekaning desa ing Kledhok ki Saponana yen ana sengkaling karben lunga sing adoh saka karase bapak ya tak saponane kok. Nuwun mangke kepareng kula badhe matur nyanipun Sinu Prabu Darma Piwukuh sumrambahipun nyanipun Bapak Waloya. Rening sampun paripun anggen kula nindakaken murakala mbok bilih wonten lepat kula sak warga kula sak rombongan tansah nyuwun pangapunten sak pengker kula Bapak Waloya sekayan ingkang putra genduk Yunita Dwi Haryati ngantos dumugi tak turun-turun tansah manggih Tego Rayu Widodo wilujeng tansah agung rezekinipun tansah bagya mulya sugengipun inggih Bapak Kyai Dalang saestu paduka tansah kula suwun malah kula badhe nyuwun pamit Sinu Pradarma kuwi nyuwun pamit nggih ngaten mboten langkung saken Kyai Dalang pundhipun namung ndherekaken harja kewala Kyai Dalang. Sopo aku Kyai Sapu Jagat kowe sopo? Aku Kyai Kala Ngadang sing tunggu latar aku njawab sajen ora minggat.
Pedoman. Banyak. Ini dikelot sarating bismillahirrahmanirrahim. Barang-barang Gurayu Slamet panjang umur.